ilang ing panandang sayekti Indonesia merenungi pengorbanan dan perjuanganing para pahlawan. Mula nek angger malam 17-an ngono kae kaya wingi-winginane kae mesti ditirakati ben desa setiap dusun, setiap desa iki mesti ana lek-lekan tirakatan malam 17-an. Iki nggo mengenang. Ngono ah. Wah, luar biasa. Hebat Pak Pur. Ayasane dheke ngono. Mboten. Wingi mboten tumuteng pundi ora. Alah nggih ngetutno para ibu-ibu niku Mas. Ibu-ibu PKK. Nggih perangkat Desa Sukoharjo Wakung. Nah, rampungipun menika sampun 5:30 lajeng kula napa ngebil bagian humas. Waduh Pak, ndak mengke berangkate jam kalih niku pripun? Wonten acara karawitan kalian ibu-ibu PKK. Nggih. Bar Mas aku Pak Pur niku wis nyuwun sewu pun pengkerawit senior teng Nganjuk kok ya isih kober-kobere napa niku kalih ibu-ibu PKK. Nggih, udon-udon Mas. Tek nggih aktif lho. Senin PKK, Rebo PKK, Jumat PKK. Mas aku kok pekekak. Kok isine kok pekekak tok lho. Niki ditibane napa Pak Pur? Pun monggo kersa dumateng kadang-kadang Wiraswarawati. Mbak Enggar. Nggih. Sampeyan jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jumeneng, Sing pelok 6, monggo bebas. Nah. Monggo kersa sing pelok 6. Nggih, Napa? Setya tuhu nggih. Oke. Setya tuhu gandeng pun dibawani langsung bukane celuk. Nggih. Setya tuhu. Mangga, Setya tuhu Mbak Enggar. Yo. Mangga. BC. BC buka celuk. Nggih. Aku kan setya satuhu
Yuk. Aku kan setya satu Tembang menika nggih kula kintunaken ingkang tasih memonitor lumantar YouTube. Mugi-mugi saged dados panglipur lan jampi sayah lek-lekan. Yuk. Ya. Mugi antuk berkah ing widi andi lamun tansah Terima kasih Mbak Enggar. Ini malam minggu ya Ki ya? Inggih malam minggu. Besok berarti mboten ada jadwal mengajar. Mengajari nggih libur. Mengajar. Luar biasa. Jenenge Bhinneka Tunggal Ika anggota Asta Brata iki dengan berlatar belakangnya beda-beda. Wow. Jadi ana sing wis macem-macem. Urung iki sing nyepeng rebab mau sing Mas Aryo kuwi. Jadi Aryane loro ngene iki. Arya karo Aryo. Aku cocoke bingung. Kontak kuwi sing jenenge Aryo ana 5. Mula kuwi kuwi wah wis nek Arya sing ngrebab kuwi iki sregep banget tak kuwi. Ning Solo kuwi aku wis nyekseni ya. Pokoke tak critakne sing sregep-sregep tok. Karena aku, Arya dan Aryo itu saling menjaga aib. Jane ya wis padha mudenge jane wis meneng ngono ya.
Ora Wasirman wis pindah kos kok. Wis pindah kos. Karepeno ben aku ora ngerti. Luar biasa. Ya iki ana pamundhut mau lumantar WA saka Bojonegoro sing selalu memantau awake dhewe. Iki go memantau lewat YouTube nyuwun pepeling Slindru Songo. Pepeling. Nggo ngelingke agamane awake dhewe urip dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan budaya hidup akan indah. Oh iya. Atur, peweling. Monggo tak tuntak, yuk. Iki ganti formasi to. Oh iya.
Wah, iki pepeling. Pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Dadi wong sing munggah swarga ki wong sing pasrah, wong sing berserah diri. Ngono. Heeh. Mula saiki ki jaman saiki akeh wong sing sok memelintir ayat. Ngono. Heeh. Kaya ayat-ayat sing dipolitisasi. Kaya agama sing bener iki, kapercayan sing bener iki. Kamangka upama digelem mencerna ngono sejatine ora secupet kuwi. Contone tembung Islam kuwi saka tembung slamet. Ngono ah. Dadi sapa wae sing kepengin slamet kuwi berserah diri. Mula ana tembunge dalile agama ke inadin indallahil Islam, ya toh. Islam ki wit jaman biyen ki ora kok di kotak-kotakan. Lah saiki nek agama iki kaya partai politik ngono heeh. Kamangka ning kono ki maknane tafsire sing bener kuwi ora ya kuwi wong sing berserah diri. Oh ngono terus heeh. Wah, luar biasa angkitan besar karya Ki Haji Anom Suroto, maestro pedalangan. Heeh. Wah, hebat. Iki aku mau entuk laporan. Warga masyarakat kang mapan ana ing Kurgan Bojonegoro wingi awake dhewe bar sowan mrana sak kanca iki bengi iki apa kuwi kok nanggap neh bengi iki. Apa kuwi proyektor nyetel ning kono. Bengi iki sehotel nonton bareng ning kono. Wah, luar biasa. Wingi wis sowan rono, heeh. Nah, aku ki wingi bar mayang ning kono to. Wis medun panggung. Wis medun panggung arep salin ning kamar mandi. Ya ana Prabu Hastabrata ki ora tak sebut jenenge. Cah loro omongan. Aki nguyuh lewat trek. Lah kok yo rasa-rasane aku krungu. Rasa-rasane piye? Hotel Nganjuk India to. Ora tak sebut jenenge kok ndak isin aku. Iya. Iya. Ora tak sebut nih, udah penyebaran nama baik. Aku yang ngunyuk langsung wit langsung mengu. Masya Allah. Dan maksudnya ki hotel maksudnya kancane arep teko ki maksudnya kok njaban kampus lho. Istirahat di nuduhne. Yo terakhir yo. Bareng ngadeg kecuali Bu Parsinem. Loh, wong piyayi sepuh jumeneng ndak saru no. Ayo Dik Petrisa, Dik Niken, Dik Sinta, Mbak Enggar. Wabeh jumeneng ya. Jumeneng. Ya toh? Terus lungguh neh. Yo nembang kok. Iya. Ya iki lakone dawa iki. Hidup harus penuh warna. Woi, kebayake kembang-kembang. Miki cukup mboten? Cukup nggih. Wah. Makasih loh Mas Denny. Lama tidak jumpa kita. Ya. Bebas apa mawon. Nawa tembange monggo. Gamelan kenging musik ya kenging. Ning aja kaya wingi. Ngerok ya. Ora wingi iso
Wah, kebuayan kan nganti lakone meh ora kecandak. Ramu goro-goro setengah papat. Yakin Pak Pur niku lho. Mboten temut iki. Setengah papat lho, asli ramu goro-goro. Monggo bebas. Nggih, napa niki?
angin amidit Trangkantring projalma udan banget banjir gede sarapan lung minum barko barta ono minum tali neng gede
sekali lagi. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah. Leren sik ya Kang Gareng, Dik Bagong. Iya, Tru. Ya Mas Geliak-geliak waton kecandak, alon-alon waton kelakon. Sareh waton pikoleh. Masih dalam rangkaian ya kuwi mengeti kamardikan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ya kuwi sing wis ngancik yuswa 77 taun. Ngono terus nggih. Saora-orane awake dhewe bisa niru nulat marang jasane Kang Sarto semangate para pahlawan Kusumanagara biyen ya Mas. Mas iya. Ibarate dek biyen jaman semono ki pahlawan ki berjuang ora mung toh bondo nanging uga toh nyawa, ya ta? Pusakane senjatane ki mung pring dilincipi, nanging kenang apa kok bisa menang iso merebut kemerdekaan. Kuwi mergo gamane mung gaman persatuan dan kesatuan. Mergo tumraping wong Nuswantara kuwi, ya ta? Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung persatuan utawa persatuan dan kesatuan utawa gaman manunggalan. Ngono. Heeh. Umpamane ana ing 4 pilar kae sing sinebut Bhinneka Tunggal Ika, betul Mas Gareng. Berbeda-beda namun tetap satu jua. Ngono. Heeh. Mergo Nuswantara ki akeh. Agamane yo 6 sing resmi, ya ta? Kuwi urung sing kapercayan. Iya. Sukune yo maneka warna, budayane maneka warna. Lah awake dhewe iki pinitah ana ing alam donya, ana ing bumi Indonesia. Urip gedhe ya apa nyambut gawe kuwi mangan parine wong Nuswantara. Mula awake dhewe kudu tansah samat sinamadan daya dinayan, bedaning suku, bedaning agama, bedaning budaya. Kuwi aja dienggo congkrah-cecongkrahan. Oh ngono, Tru. Nggih. Wah, hebat luar biasa. Uga ora lali ngucapake panuwun kang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Tumrap pihak-pihak yang berkompeten sing wis mercayake pagelaran bengi iki marang awake dhewe sak kanca. Nggih. Khususe dhateng pepundhen kula Om Indra, Pak Indra ingkang selaku mimpin nyepeng bawat desa ingkang mapan wonten ing sambi mriki. Iya. Gua bucarik sing ndek mben uga wah bareng-bareng kelawan Pak Lurah. Rawuh ana ing gubuke awake dhewe luar biasa. Nggih. Matur nuwun mugi-mugi paseduluran menika dados sarana rumaketing silaturahmi ing antaraning Astabrata Group saka Nganjuk kelawan para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Sambi. Amin. Heeh. Iki ngunekke apa sih, Truk? 4 pilar. Nah. Bukane saka Bonang.
Mas Hirman yang sudah diwisuda S2. Wah. Selamat. Aja. S2 Fisika ana ing Universitas 11 Maret. Wah. Oh, fisika lho. 11 Maret UNS Solo. Ayo Mas Hirman. Buka Bonang 4 Pilar anggitan karya besar Ki Haji Mantep Sudarsono saking Karanganyar. Yuk 4 Pilar. Monggo. Sekali lagi. Matur nuwun, Guru Pak. Alhamdulillah. Wis katur 4 pilar. PBNU, apa kuwi? P niki Pancasila, B niki Bhinneka Tunggal Ika, N NKRI harga marti, UNE Undang-Undang Dasar 1945. Katur dumateng para miyarsa sing isih kepareng nunggoni awake dhewe sak kanca terus isih lumayan akeh. Dasare ya wong nonton wayang ki majemuk kok Mas Gareng. Dasare saben wonge ora padha. Enek wong sing nonton sabetane, ana sing nonton sanggit ceritane, ana sing gur ngematke lagu-lagune, ana sing budal komah gur golek keramaian ning bakul. Ngono. Dadi siji-siji watone awake dhewe selaku abdi seni, selaku dadi seniman dalang sak bisa-bisa ngratani. Oh ngono. Tak bisa-bisa kabeh dipinangkani, godhong tela wae bisa gawe lega. Kenapa menungso sesamaning manungsa kok ora bisa gawe lega? Ngono, Truk. Lah, luar biasa. Sowan ning kene lagi sepisan iki, Dasare nek pecinta wayang ki ben kutha ki wis beda kok kulture selerane wayangan wis beda, kultur masyarakate wis beda. Oh ngono. Penonton wayang Nganjuk karo Kediri ki wis beda. Oh ngono. Kediri karo Tulungagung ya beda. Karo Surabaya beda. Karo ning Solo ki ya beda. Oh ngono, dadi beda-beda.
Lah apik uga yen awake dhewe dadi selaku abdi seni bisa memahami selirane warga masyarakat kang ana ing kono iki kepiye. Oh ngono. Ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Maksude, iki lak nembe sepisan iki awake dhewe sowan mangayu ana ing dulur-dulur sambi dikenalke sindene. Nah, urung perkenalan. Ayo. Sasare yen nembe pisan iki, heeh. Ditepungke Mas e. Heeh. Wiwit saka sanding dalang. Heeh. Wilujeng enjing, Dik. Inggih, wilujeng enjing. Nah. Ayo nderek tepang Gladiwano, siapa namanya ben para miyarsa ki padha mudeng. Nggih, dipuntepangaken nami kula Dwi Batrisya Cahayaning Rum. Wah, Dwi Batrisya Cahayaning Rum. Nggih. Angel men. Nama panggilannya? Batris. Weh. Oh, iraning rume apa duwine ngono to? Mboten. Oh, Beatrice iki. Batrise nggih. Cok wong Jawa ki ongel ngomong sing Beatrice. Sak menika sekolah kelas pinten? Inggih, sekolah kelas 3. 3 SMA. Berarti lulusnya isih suwe? Pirang tahun? Setahun? 8 bulanan. 8 bulanan. Ndak sampai. Ya, kelas SMA kelas 3 nggih. Nggih. Wah, iki sing ditemeni sekolahe ya. Aja nganti keter mengko gek mbacotke ana ing tataran sing luwih dhuwur. Nggih ta? Luar biasa Dik Beatrice. Ngelerek mriko. Ayo diperkenalkan namanya. Nggih, sugeng enjing Mas Dalang. Wilujeng enjing Dik Sinden. Tepangaken nami kula Sinta Widya Palupi. Sinta Widya Palupi, nama panggilannya Dik? Sinta. Dik Sinta. Nggih. Sak menika kuliah dateng pundi semester pinten? Kuliah. Lah, kuliah semester Setunggal maba. wow, mahasiswa baru. Nggih. Ana ing UNESA ya, Dik ya. Nggih, Mas. Mahasiswa dadi mahasiswi kuwi adoh saka wong tuwa. Aduh. Dadi dijaga pergaulane. Nggih. Nek ora anu njaluk saran-saran karo Mas Hirman kae. Sing merantau-merantau ado tekan wong tuwa ki mesti njaluk saran karo sing bonang kae. Nah, apa kok kae Surabaya kok. Ya. Ning gone kowe kok mesti dikeki piye ben pergaulane. Oh, tenan iya. Dijeluntrungne. UNESA. Sukses selalu nggih Dik Sinta. Amin. Amin. Mahasiswi. Jurusan apa, Truk? Bahasa Jawa. Wah, luar biasa. Ya. Nglerek mriko. Wah, iki. Wilujeng enjing, Mbak. Inggih, wilujeng enjing Mas Dalang. Wah. Ayo, diperkenalkan nama lengkapnya siapa? Inggih, nderek pitepangan. Nami kula Anistia Ayu Enggarsari. Anistia Ayu Enggarsari. Nama panggilannya? Saged dipun timbali Enggar. Sami kalian Bu sinten mau, Bapak? Bu Care, nggih. Mbak Enggar. Sak menika masih kuliah, udah lulus atau yang lain? Sampun nyambut. Alhamdulillah. Ngene iki wis. Ngene iki aku niki sampun nyambut dados guru nggih. Inggih, leres. Aduh. Mata pelajaran apa yang diajarkan? Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. SD, SMP napa SMA to, Mbak? SMP, Mas. Oh, SMP. Murid ngene iki dadi guru iki ekstra kesabarane kudu luwih-luwih. Nggih. Ngadepi murid sing nakal-nakal. Sing banyol-banyol biasane. Sing banyol-banyol. Mangsaku guru bahasa Jawa. Wah.
Hebat. Iki ditumanjake. Iki nggih lulusan Universitas Unis. Negeri Surabaya Bahasa Jawa. Lulusnya tahun niki to, Mbak? Inggih. 2022 nggih. Inggih, Bulan April. apa nika? Bulan April. April. Nah, ngono kuwi dibuat anu, Mbak, pengiling-iling April 2022 dibunderi. Iki lulus kuliah. Nek iso iki anu wong urip ki duwe target. Aku nek wis lulus iki setahun kas kudu ngene, 2 tahun kas kudu ngene. Oh, ngoten. Nek bisa tapi Nggih. nek mboten napa-napa. Sukses selalu, sehat selalu Mbak Enggar. Matur nuwun. Lah menika ingkang pungkasan menika. Menika senioring para pesinden menentang ing Laladan Kadipaten Nganjuk. Menika wong sepuh tegese asepe ampuh. Mangestoni marang sing muda-muda taruna. Aduh. Wilujeng enjing, Bu. Injih wilujeng enjing Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Enjing Bu. Sinten namine sinten? Napa wong-wong pun wonten sing ngertos nggih paling. Sampun. Weh. Niki pun anu jajan jenengan mriki berarti. Injih. Sinten Bu? Bu? Dalam Namine nggih. kula Bu Parsinem. Alhamdulillah Bu Parsinem. Nggih. Par menika paring. Oh nggih no. Napa niku pripun Bu kula supe ya? Niku asma kinarya Japa Oh kok. nggih. Par Par niku paring. Si niku siji. 6 niku nembah. Nembah Gusti sing Maha Siji. Nembah Gusti ingkang Maha Peparing. Amin. Saya ta? Sae buke. Luar biasa. Dadi ngono kuwi. Ana persuku kata iki asma kinarya Japa. Victor. Pikiran kotor. Ya nembang. Anu. Iki sapa ki wiraswarane tanjake. Wong ndak ngantuk wis bukake buku wae aja. Niku Pak Purnomo, Facebooke Purnomo. Dobel kok. Wilujeng enjing Pak Pur. Nggih, wilujeng dalu Mas. Nyuwun berkahe nggih. Wis monggo kersa napa pelok kenging slindro kenging pelok barang kenging saged. Nggih niki nyuwun pelok 6 niki wau wonten orek-orekane. Ya iki. Orek-orekane jenengan sore mau jajal tak. Terus jare ya ora karangan kuwi orek-orekan jenengan. Wong nek merendah untuk meroket iki ngono kuwi. Mboten wong nyatane kula kapatah niki Pak mengki cobi diunekno. Lah nggih. Iya. Aku ya sendika dawuh ae. Nggih. Jarene Pelok 6. nggih kanggo pengeling-eling cah nom-nom niku lho. Lah nggih aku ya. Oh niki temane tembang bawa niki tentang napa temane? Perang nalika semana sampai merdeka. Wo, nggih. Nah, Masih berarti cocok karo acarane. Ah nggih to. Dandang gula. Nggih. Oke. Monggo Pak Pur. Caritane nalika ing nguni lanang wadon keh kang dadi korban dadi korban perang gedhe kepengin luar ing aran merdeka sayekti
sora kang sinandang bebahasan lebur aluluh manunggal cipta lan karsa temah ilang ing panandang sayekti Indonesia merenungi pengorbanan dan perjuanganing para pahlawan. Mula nek angger malam 17-an ngono kae kaya wingi-winginane kae mesti ditirakati ben desa setiap dusun, setiap desa iki mesti ana lek-lekan tirakatan malam 17-an. Iki nggo mengenang. Ngono ah. Wah luar biasa. Hebat Pak Pur. ayasane dheke ngono. Mboten. Wingi mboten tumut teng pundi Rok? Alah nggih ngetutno para ibu-ibu niku Mas. Ibu-ibu PKK. Nggih perangkat Desa Sukoharjo Wakung. Nah, rampungipun menika sampun 5:30 lajeng kula napa ngebil bagian humas. Waduh Pak, lha mengke berangkate jam kalih niku pripun? Wonten acara karawitan kalian ibu-ibu PKK. Nggih. Mas aku ya Pak Pur niku wis nyuwun sewu pun pengrawit senior teng Nganjuk ya isih kober-kobere napa niku kalih ibu-ibu PKK. Ah nggih, udon-udon Mas. Tek nggih aktif lho. Senin PKK, Rebo PKK, Jumat PKK. Mas aku kok pekekak. Kok isine kok pekekak tok lho. Niki ditibane napa Pak Pur? Pun monggo kersa dumateng kadang-kadang Wiraswarawati. Mbak Enggar. Nggih. Sampean jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jumeneng. Sing pelok 6, monggo bebas. Nah. Monggo kersa sing pelok 6. Nggih, Napa? siap. Setia tuh nggih. Oke. Setia tuhu. Gandeng pun dibawani langsung bukane celuk. Nggih. Setia tuhu. Mangga, Setia tuhu Mbak Enggar. Yo. Mangga. BC. BC buka celuk. Nggih, nggih. Aku kan setia satu wit biyen nganti saiki bebasane petang kabar sumunar andika pengayomanku lahir batin kubos nata mengesah Boro-boro. hati kosong muni kurang reno andayati pasak seni rika lami
Ya. Mugi antuk berkah ing